Ki jalan raya Tiron Gringging lur. Dadi dalan iki yen lurus sekitar 4 kilo tembus Pasar Gringging, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Dalane los daerah Ndoho Kediri. Lah pas sebelahe nyebrang dalan kuwi ana pembangunan kang lagi sampai dhuwur notok ngono iso. Sadurunge video tak akhiri dulur-dulur aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Prapatan Bulawen utawa Prapatan Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Proyek jalan tol kiri kanan ngarep iki lur. Kediri Tulangagung, akses masuk Bandara Ndoho Kediri. Ki jalan raya Tiron Gringging lur. Dadi dalan iki yen lurus sekitar 4 kilo tembus Pasar Gringging, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Dalane los enak lur iki. Aku paham banget daerah kene mergo asalku mbiyen ya saka Desa Sembak lur, Kecamatan Grogol. Dadi yo arah dalan iki lur kira-kira 3 kilo neng ngarep asale mbahku mbiyen. Pertigaan lur iki yen lurus arah Pasar Gringging ki awake dhewe arah Bandara Ndoho Kediri. Dina iki dulur-dulur arepe takjak nyepil lagi mbangun opo wae gudang garam lur neng sekitare Bandara Ndoho Kediri. Soale nalika bandara wis mari, wis operasi, iku pembangunan gak enek mandeke lur. Coba engko disepil ana apa wae. Ki ana terowongan kang sejatine dhuwure kuwi jalan tol akses masuk bandara saka kota Kediri dulur-dulur. Pertigaan yang nganan mengko arah Grogol Kalipang ya de ngiri lur. Yang lurus kuwi arah Desa Dusun Kedung Pawon ki awake dhewe jalan lingkar munggah nganggone akses masuk gerbang Bandara Ndoho Kediri. Arepe takjak nyepil sing pertama akses keluar masuk saka jalan tol nuju gerbang Bandara Ndoho. Ngarep kae lur tulisane. Jadi dalan iki akses masuk lur kang asale saka jalan tol mau. Jalan tol bagian saka proyek tol Kediri Tulungagung. Selamat datang di Bandara Ndoho Kediri. Lah pas sebelahe nyebrang dalan kuwi ana pembangunan kang lagi digenjot lur. Surya Inspirasi School, sekolahan kang tingkatane internasional lur, mulai yang gak keliru ya TK, SD, SMP. 50% wis mari lur. Balik lur iki dhewe. Lah dalan kiri iku sejatine dalane metu lur. Terus ana plat biru ambek ijo ya kuwi lur dalane ngiwonengen. Sisih tengen kuwi akses masuk bandara saka jalan tol.
Sing sisih kiwa pas kencenge tulisan ijo kuwi akses metune lur. Iso dipirsani dhewe. Oke, ki awake balik lur. Jajal dicedhaki proyek pembangunan Surya Inspirasi School mau lur. Daki lur enek tulisane gede masuk 100 meter tapi saiki lagi dibangun lur ya oleh sekitar 60-an lah 60%. Iki gerbangnya lur mesti ditutup. Oke saiki lanjut apa meneh kang lagi dibangun dene pabrik Godang Garam Kediri. Lah ketok kanan kae gerbang masuk tol lur. Terus kiri jalan kene gerbang kaya masuk wahana ngono lur, ayo njajal disepil rodok cedhak. Tapi ya sik ditutup lur, pancen ya sik durung diresmekke. Mungkin wahana-wahanane ya durung sempurna. Tapi gerbangnya wis siap uga dijogo satpam lur. Cuman rasaku iki salah siji akses nuju lapangan golf lur. Engko tak sepil diluk. Lah kanan jalan iku gerbang masuk bandara, maksih tetep gawe kartu etol lur. Ki jalan utama nuju wilayah Grogol. Terus yang bablas mengko tembus Tarokan Kabupaten Kediri lur. Kanan jalan Tugu Selamat Datang. Bentuke koyok nyala api lur. Biar tambah semangat. Lah kene iki lho lur, saiki dipageri lur. Lah iki dalane kan ijik ngarep iki bekase. Yen mlebu ana lapangan golf lur. Sukete juju kaya perbukitan kae lur, sanajana ya durung sempurna. Dadi lokasi gerbang lokasine lapangan golf kuwi adep-adepan karo Tugu nang nggone bandara mau lur. Terus uga ana perumahan dan villa lur, cuma adoh dadi rapati ketok. Ki perjalanan tak bablasne sampai Grogol lur. Ki kanan jalan yo enek proyek meneh gak ngerti apa durung oleh info lur, tak golek info nang warung kopi ngarep kono lho nggo. Ki dulu maneh ade teko bunderan Grogol Wetan. Desa Grogol, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Bunderan Grogol Wetan yen ngiri arah Desa Kalipang, terus yen bablas sampai dhuwur notok ngono iso akhirnya tembus Parang uga lur. Saka Parang yang mudhun akhirnya tembus perapatan Bulawen utawa perapatan Tiron wektu awake dhewe setat mau lur. Iki lur kanan jalan isore wit gedhe.
warung kopi langgananku. Lah terkait arah nuju Tarokan lur. Iki lur warunge sederhana ning sejuk mergo ning ngisor wit gedhe lur. Dadi karo bandara cedhak banget sebelahe. Iki lur aku pesen kopi karo ana gedang godhog lur. Sadurunge video tak akhiri, dulur-dulur aja lali tombol subscribe, tombol abange lan tombol loncenge supaya yen enek video anyar saka aku dulur-dulur cepet mangerteni, uga ben aku tambah semangat gawe video lur. Oke, sawetara sakmene dhisik. Wassalam.